Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Niki kalih sinten? Pak Ali karo Pak Ali to. Pak Ali. Mau durung dhewe kok, Mas. Ya. Lah iya. Oke ya. Oke. Dan tentunya Anisator. acara siang hari ini disponsori oleh Ali Jaya, juga Anisator, juga ada tralis besi Sudirman Cup. Oke, siap-siap. Lah buka YouTube pesan kok. Wong ayu tresnamu kinaraya tombo susah jroning batenku. Wong bagus antara rasa atimu tresnaku tulus rone kalbu. Matur suwun Pak Ali. Lagi siji. Tak kira kok keliru sing pucet meneh. Ayo. Boleh sing kena tipes malahan kuwi pucet. Lah kaya kurang darah pucet. Wes pucet, kena tipes nggih suntik bar iki, Pak. Terima kasih sudah selalu. Siang apa? Sok gede jadi penyanyi iki, Bu. Marahang sang Yasulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang berlenjani janji supaya bukti supaya bani Dawah lho, Pak. Terus lho. Wong ayu tresnamu kinaraya tombo susah jroning batenku. wong bagus antara rasa atimu tresnaku tulus ning kalbu. Senajan marungi banyu segara rasaku ra bakal serena. Senadyan nyawa otak saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Ayo Pak Ali Jaya, mana Pak Ali Jaya? Romantika Oke, terima kasih sudah juragan sandal sepatu. Ya. Juga spesial terbingis yang punya lagu kembali. Pak Ali, sampun iki Pak Ali. Siang apa aurora Kok ning rong gliter kok iki ora krasa, Pak. mong eling manis ati setiapku bisa duweni marang sang Yasulaksmi. yang rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang berlenjani janji supaya bukti supaya bani. Iki bahasa kok Ingrid ki apa tadi? Apa to ki? Ayo. Wong ayu tresnamu kinaraya
rasaku ra bakal serno Senadyan nyawa oncat sakaraga wis tresna ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno. Sampun Oke, matur matur suwun. suwun. Sponsor saya Bapak Sutir, Tralis Besi, Bapak Ali, Juragan Sendal ya. Juga Bapak Ali Jaya dari Anisatur ya sebagai sponsor kita Romantika Romantis Music ya. Alhamdulillah. Iki dino planto tekor ya iki ya.